Aku doati matur suwun rinten siang dalu. Iya, agi nur bana jiwa raga angundang rasa atuh metes ing kalbu alir goyah segara ada tanah bisa luluki hatimu. Ayo mas, asuwe gono ku ngenteni ale wong ingat tindake kok cantik. Hati-hati ati sawiji dhisik lho. Gedruk ya ambruk suwe-suwe. Sudah siap mas? Siap lagi? Ayo duitnya aja engkas entek ya. Entek mengbang nih ya. Bos apa? Bos kencur? Oh bos kencur. Jangan sampai habis duitnya ya pak. Oh masih ada, nanti kalau 100-an bisa dituker pak. Sabdo pandita ratu Prisniramu dadya sisihanmu. Allah bos kencur, Allah bos kencur. Mugi Gusti nglilani atresnaku bakal digawa mati. Ayo ler yo. Terima kasih. Aku doati rinten siang dalu. Ya ati nur banci waraga angundang rasa tumetes ing kalbu. Bos kencur alir ngoyahi segara ada tanah pisau luluki hatimu. Ya asuwe gono ku ngenteni ale wong ngati jake kok cantik. Kemana-mana hati-hati ati sawiji hanadyan apa tak lakoni. Aja kesel sek mas, aja jagong sek ngono lho, cik joget no. Terus no ya, entek no duitnya pak.
Ije akeh. Oh, tenang ya. Aman ya, Pak. Aman. Ayo. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu mugi Gusti nglilani tresnaku bakal digawa mati. Kudo ati rinten siang jalu Adi nur plana jiwa raga ngundang rasa tumitis ing kalbu alir nguyahi segara ada tanah pisau luluke atimu suwe ngono ku nganteni ale wong ingat tindak entuk jampi. Terima kasih bos. Adya ati sawiji hanatian apa tak lakoni langsung ayo sabda pandita ratu priksi remu tiada sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal digawa mati. Ya jambu ala